Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing murid-murid kados pundi pawartosipun. Mugi sami sehat sedaya nggih. Pepanggihan malih kalih Bu Hilma. Monggo sakderengipun pembelajaran dipun wiwiti kita sesarengan ndedonga rumiyin nggih. Supados pembelajaran menika dipun paringi lancar, gancar, boten wonten alangan setunggal menapa. Monggo ndedonga rumiyin. Purna. Materi dinten menika nglajengake materi minggu kepengker. Tasih kemutan sedaya nggih. Materi dinten menika tasih ngenini aksara Jawa. Menawi minggu kepengker sampun pitepangan kalih aksara legena, menawi dinten menika kita badhe pitepangan kalih jenis-jenising aksara Jawa. Nah, napa kemawon jenis-jenising aksara Jawa? Menika wonten aksara rekan, wonten aksara murda, lan ugi wonten aksara swara. Monggo sami-sami dipun semak rumiyin. Menika wujudipun aksara legena. Cacahipun aksara legena menika wonten kalih dasa. Kala wingi sampun dipun sinaoni. Huruf-hurufipun aksara legena menika hana, caraka, data, sawala, pada, jayanya, maga, betanga. Nah, menika huruf-hurufipun aksara legena. Semanten ugi pasangan aksara legena menika cacahipun ugi wonten kalih dasa. Jenising aksara saklajengipun inggih menika aksara rekan. Cacahipun aksara rekan menika wonten gangsal. Huruf-hurufipun wonten ha, wonten za, wonten fa, wonten za, ugi wonten ga. Lah menika ugi wonten pasanganipun aksara rekan. Titikanipun aksara rekan menika cecek 3 wonten ing inggilipun huruf. Aksara rekan menika dipun ginakaken kagem nyerat tembung ingkang asalipun saking basa manca, khususipun basa Arab. Jenising aksara saklajengipun menika aksara murda. Cacahipun aksara murda menika wonten 7. Huruf-hurufipun inggih menika na, ka, ta, sa, pa, ga, lan ba. Menika ugi wonten pasangan aksara murda. Cacahipun ugi wonten 7. Aksara murda dipun ginakaken kagem nyerat asmanipun tiyang, kagem nyerat pangkat, nama instansi, lan sanesipun. Jenising aksara ingkang pungkasan inggih menika aksara swara. Aksara swara menika dipun ginakaken kangge nyerat huruf vokal saking serapan basa asing. Cacahipun aksara swara menika wonten gangsal. Wonten a, i, u, e, lan o. Kalau wau sampun sami nyemak sedaya nggih. Nah, sakmenika Bu Guru badhe paring tulodo. Monggo sareng-sareng dipun gatekaken rumiyin. Nomor setunggal menika Bu Guru badhe paring tulodo ngenini aksara rekan. Kala wau titikanipun aksara rekan inggih menika wonten cicakipun 3 wonten ing inggilipun huruf nggih. Nah, menika wonten tulodo zakat. Menawi dipun serat ngagem aksara rekan menika kados mekaten. Huruf ja
dipunparingi cecak 3, lajeng huruf Ko, lajeng huruf To. Supados saged dipun waos jagat menika kedah dipun pangkon. Lah menika salah setunggalipun tuladha ngagem aksara rekan. Menika ingkang dipun sebat aksara rekan nggih. Lajeng nomor kalih menika Bu Guru badhe paring tuladha aksara murda. Lah kegunaan saking aksara murda menika saged dipun ginakaken kagem nulis nama instansi, organisasi lan sanesipun nggih. Nurman menika salah setunggalipun asmane tiyang nggih, dados nyeratipun kedah ginakaken aksara murda. Nah, menika ingkang dipun sebat aksara murda nggih. Lajeng nomor 3 menika tuladhanipun ingkang agem aksara swara. Aksara swara menika kegunaanipun kagem nyerat huruf vokal luwih-luwih saking basa maca nggih. Kados Agustus nawi dipun serat menika dados menika ingkang dipun sebat aksara swara nggih. Dugi semanten paham? Menawi dereng paham saged nyuwun pirsa kalih Bu Guru. Dan sakmenika Bu Guru sampun gadhahi tugasipun inggih menika nglatenke saking aksara Jawa dados huruf Latin nggih. Nah, tugas menika samangke dipun kempalake lumantar WA kados padatanipun nggih. Mbok menawi boten wonten ingkang dipun suwunake pirsa, Bu Guru cekapi semanten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.